Alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas. Mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji antarane BT dan SGI. Nggih, leres Pak. Ning kula lak kepareng nderek joget ta Pak? Oh, entuk. Nggih. Entuk. Kula nek mboten pareng nderek. Iki nek nggih tombo mambengi iki. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah. La haula wala quwata. Aku dadi dalang mendo ya mambengi kuwi. Mboten napa-napa, kabeh kalek gandengane. Ha iya. Mas Minto, dalu menika momen yang membahagiakan. Betul. Momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek. Alhamdulillah dipun ridhoi, dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Ha iya. Insyaallah sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa, ning tingkat dusun, tingkat RT, insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabungan ing benjang wonten akhirat. Ya Allahumma. Allahumma amin. Mergo wis gawe senenge wong sing do rawuh mirsani ana ing Sumber Sari kene. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu Mas Minto. Nggih. Jan kaya-kaya kesirap banyu adem. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tur mboten keri, mboten nuwal. Iya. Wiwit saking mrika etan lepen nganti tekan ngriki. Heeh. Perubahane maju banget, Mas. Alhamdulillah ngriki sayek saeka kapti guyub rukun, ngrika gumolong nyawiji ya tetep menikmati, sing ngajeng lenggah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing Sumber Sari Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi Mas Lidik sing dadekke gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung mligi wayang kulit ning kepara sadurunge wis ana agenda-agenda sing wis di ngriki niku janipun ngger wayangan kudu malam Jumat, Mas. Nggih. Mula wadalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Ah, panjenengan rencana malam Jumat ning gandeng aku main ning Bontoro njur diundur ning mujudake kabegjan dene bengi iki diparingi terang. Amin amin. Mula nganti Mas kula aja kluthuk ning nggih niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Heeh. Wong kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo ora tek akur. Heeh. Niki ndudal nek wong ra sehat to, Mas. Iya. Mboten. Tur meneh wong dadi gandengane lek kancane iki ngomong mrene kan yo melu ngomong nyaut kepiampe gumyake. Lah kok wit mau mung meneng coba. Niki ndelok selaning selah. Mboten lho. Dadi mboten kok niki cumongol-congol mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh, ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mengke kula omongan kali sindan niki meneng. Dadi kawruhe wis mundak ling ngono. Nggih, kula omongan kali masyarakat meneng. Wong niki dasare duwe penyakit gendeng to. Oh. Wonten. Ha iya. Dadi lho ora cengengesan bayaran puluhan yuta kok minggu yuta iki lho. Aku jane no main bengi iki no aku jane ora tek semangat aku. Lah kok sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok yo. Aku iki bengi iki jane no sing tak arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jane ora karo Pak Minto jane. Loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jane sing tak golek iki mambengi karo Tulus aku asine. Layak meno atimu tulus tenan. Mambengi Tulus kuwi wis mayang. Aku wis kangen karo dalang metik. Kowe ngawur. Mas Tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Kula mambengi kon mayang sik udane kon ngentekne dheke. Ono ora ngerti. Mas Minto. Heeh. Kula niki. Pak Minto. Wong iki lek janji nepati ngono. Nggih, Pak Minto. Kula lek kanjenengan nuwun sewu. Kula niku omah kula mriki Pak Minto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Kalang dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Rek omahmu ngronggot ki dasare apa? Lho, rumah saku anggar manggung, omahku ki ya kene. Aku ning kene iki splek, kancaku ya ning kene iki. Kula mbiyen ngrutus kok ngendi-ngendi, tapi dalam sejarah hidup saya niku nun sewu.
Ibu kula niku mbah kula niku ya ning Krangga Tanjung Kalang mriki. Pojok. Oh, Mbah. Mbah. Mulane kula main teng mriki nun sewu. Kula niku ora gumun, ora paribasane. Wis ora kaget. Wong niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula dhewe. Saestu. Ning mbah kula niku teng mriki riyen nyambut gawe teng kecamatan. Heeh. Ha. Riyen nyambut gawe teng kecamatan. Keluargamu ya sik ning kono ya? Sik dados Wakatibda. Apa wi? Jabatane teng ngene kecamatan niku dados Wakatibda. Waka ki wakil kepala lho biasane. Wakil kepala. Oh, ngono ya. Wakatibda menika wakil kepala penitipan sepeda. Menika alah tukang parkir to. Rupamu kaya pentil ngono kok. Ambok ngomongnya tukang parkir ora Wakatibda. Walaupun tukang parkir tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya isa elegan ki nek umpama ngerti pecele metu lak ya seneng to ki. Wes iki. Mangsane. Dadi mbah kula riyen teng mriki. Heeh. Dadi Terus mriki nipun kaya omah kula Pak Minto. Saestu. dadi kabeh wis rawung. Pun serawung sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki tapi pun mboten gandeng. Tapi niki kula baleni melih. Lho, Duwe pacar ning kene, saiki ora gandeng ning dibaleni neh. Kula baleni melih. Sapa? Kalih Yuni sing di toko menika. Yuni siapa to? Yuni Rondo lho, Yuni Rondo sing di toko lho. Yuni Rondo ndi? Sing duwe toko sembako kuwi lho. Gek kowe iki kurang gawe apa? Wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha. Lah usahamu ki apa kowe? Lek duit ngono sewu. Wong tresno ki ora ndelok saka profesine, wong tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ha terus? Lho, nun sewu lho. Wong tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Weh. Loh, iki deloken lho. Rupane kaya ciduk jeding lho kok dadak Ciduk jeng dasmu ya. Lho, nggih mboten? Lah iya to. Nggih mboten. Itu Pak Minto. Wes sak karepmu. Loh, dadi wong Mas Minto ki dalang sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki ya sok nok sok ora. Loh, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nek kowe kencana katon telek kuwi kok. Ha kencana ki ngene iki kencana. Wah iki malah luwih saka kencana ki. Tak omongi. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Wingko katon kencana ngono. Lek aku kencana katon Telek. ngomong-ngomong soal telek. Nyapa? Wong ki luwih aji telek tinimbang nun sewu lho. Saiki tak omongne. Piye kuwi? Lek ngomong telek, saiki tak omongne. Zaman saiki kaya wong iki kaya telek. Lah ngopo lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Ya wong apik lho. Salah. Wong apik ki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan. Srawunge mesti ditandur. Belum memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak tekoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Ki lakon apa neh iki kok. Sik to. Kok teko soto campuran telek barang ki lho. Wong apik karo wong elek menang pundi? Ya menang wong apik. Nah, iya. Mboten mesti, Pak. Tetep menang wong elek. Niki contone kaya soto sak baskom karo telek sak sendok. Jenengan lek mangan soto rasa telek napa telek rasa soto? Yo soto rasa telek. Soto rasa telek berarti menang napa ne? Menang telek. Menang teleke. Ya ora? Ya bener. Lah menungso ki saiki akeh-akeh ngono. Apik karo elek, apike sak gunung, eleke sak sendok sing didelok eleke dudu apike. Lho, kula sekti telek ya. Sekti telek. Demoke ra wani. Ora wani. Kowe wani ngidek telek. Mesti mbok hindari. Ngono lho. Iya ora? Mulane dadi menungso menika kok renek ya. Kok telek rasa soto enek. Nggih mboten. Mesti soto rasa telek. Ha wis tau mangan soto rasa telek kowe. Lah, saiki kula tekoni. Heeh. Jan lho telek. Roh. Saiki kula teko asmane jenengan sinten? Pak Minto. Ki Minto Darsono. Makanan kesukaan apa? Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Ya enak pecel mung gue aku. Sakniki kula tekok mleh. Soto karo telek enak ndi? Ya enak soto. Berarti tau ngicipi telek. Lah ngapa ta wong normal kok iso? Sik tapi takonmu ki piye? Jelasno to. Nah, kowe iki Mas Minto ki sehat walafiat normal lho. Soto Ilate ra mati lho. makanan kesukaan apa? Makanan Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Enak pecel. Mergo tau ngrasake. Mergo tau ngicipi Soto. Gitu. Mergo iso bedakne. Sakniki kula takul teng jenengan. Pecel karo telek enak pundi?
Ya enak soto. Nah, berarti tahu ngicipi telek. Sik rene. Berarti lah awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luweh ngerti sampean, luweh ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, wong kula niku mek golek informasi kok jenengan kok asine. Ya ora ngono kuwi. Iki berarti kena diteliti secara akademik, secara IQ, SQ-nya itu beda. Mulai yang dirembung nek kula babakan situasi, Pak. Nah, mulai sing dirembung niki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek ya ngene iki. Kula niki iso diarani dagelan telek leres ngendikan panjenengan. Lah kok iso? Sing dipikir mergo telek. Ora mungkin kok. Lho, rene nggih. Yo. Pangapunten Mas Minto. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten ing Pranatan Pusat Jawa Timur sinten? Bu Kofifah. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngastom napa? Lurah to? Heeh. Lah saniki kula tak pengin tangklet. Jenengan dalu niki suwan daerah pundi? Sumber Sari Mojo Kendil. Sumber Sari Mojo Kendil. Mbah Lurahe sinten? Ndak apa lah. Mbah Lurah kami tua. Ya Mbah Wo ngono. Mbah Wo. Sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Gibran. Lho, cetha lho. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Blitar. Blitar. Bupati. Wali kota, aku ning kota kok. Kowe ning kota. Wali kota Blitar sapa? Pak Ibin. Pak Ibin sing tak takoni. Wali kota Israel sapa? Nah, ra mudeng to Mas ki. Ra mudeng. Ora mudeng kowe tak tekoni ra mudeng. Nyun pangapunten Mas. Heeh. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten? Sing saka Trenggalek iku. Aku ndak hafal ya jenenge. Emil Dadak. Mas Emil. Heeh, Mas Sinten? Emil Dadak. Lho, iki lho cetha, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ya sapa? Berarti iki lho pikiranmu telek to. Ora mungkin lho. Telek kebo apa? Letong, Telek wedhus, Rindil, telek pitik. Lencong. Lho nek telek cepet lho. Tak takoni nggon wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to Mas? Iya. Iki jenenge ora cetha. Tak tekoni, Mas Ruduk. Wong lek mangan wareg sesuk-esuk mau ning mburi kuwi metokne apa? Ketane idu. Mula sing dipikir telek tak. Itu tok. Wong kaya sing tak tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nun sewu, gange buntu. Terus Ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? ayo balik no. Berarti kowe arep njukuk piring nggo ngadai telek. Ya iki kok malah kena iki lho. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki jagoan telek aku. Kowe iki yo ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya. Bahwasanya desa Mojo Kendil menika, dusun Mojo Kendil menika warga masyarakatnya sayek seko kapti, gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalem menika didohne bilahi dicedhakke rejeki. Nah, mulai nek tembange ngeten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Lah kuwi lho, enak to? Heeh. Kan leres sedekah bumi karo bersih desa meh padha, merti. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Iki pinter lek niki asli. Iki iso ta niki. Aku iso awakmu kuwi lho. Lho. Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. Masa aku barang. Lho iya no. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter kowe asli kowe. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi mujudke syukur marang mring Gusti. Nah iki lho. Aja lali bengi iki nderek memuji. Memuji. Nah, muji. nah iya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah iya ngene lho, karepku ngene iki lho. Ngono lho. Karepku ngene, ayo padha ngerti para kabeh para petani. Tani. Nandur gabah, muga-muga ndang dadi pari. Yen wis dimasak kuwi jenenge ngono nasi. Iya.
yen didahar muga-muga dadi gizi. Iya, apik. Tol jahe nak, jahe catul, jahe ci. Kuntul jare banyak doke bajul kare siji. Tol jahe nak, jahe catul, jahe ci. Kuntul jare banyak doke bajul kare siji. Aja lali iki lho Mas. Hah? Aja lali budaya diuri-uri. Duri-uri. Duri-uri. Nggih. Iki piye iki? Piye ndasmu kuwi? Kowe mesti dadak-dadak. Aku diuri-uri budaya dimen lestari. cocok Mas Minto, Nah, ngono. cocok. Ngene lho, cacek. Ngene lho, cacek. Karo mambengi enak iki to nek. Ya penak iki. Nah, ngono lho. TikTok enak iki to. Nyaut-nyaut omong. Sesuk dandan Petro ya, Le. Ayo, ngono. Ayo jajal. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Kilo. Ora lali nimbali seniman, seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Loh, minta kok iso. Minta kok minti piye kok iso. Ki nimbali Dalang Ki Minto garwane iya Bu Sri. Lah ngono lho. Kok iso dalang Ki Minti kok iso. Ora apa-apa aku dielek-elek ora apa-apa ning kowe nak piwalese. Ki Minto garwane Bu Sri gitu lho. Tol jahe nak jahe catur, jahe ci. Kuntul jare banyak oke pancen kare siji. Tol jahe nak jahe catur, jahe ci. Kuntul oke banyak kare pancen kare siji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya, Ki ingkang sampun sedaya madhep mriki. Ora lali insyaallah berkah king Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Lah iki lho kepenak to. Kowe ngerti SGI ora? SGI iki susu gede Indonesia. Yang kulmu kuwi. Sekar Gadung. Lah iya senengane ngombe susu sing galonan ngono lho. Wah, aku contonge sak pira kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Kene Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto. Pak Minto SGI ngono. Oh iya. Nah, ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya. Sampeyan. Aku pengah kelingan Minti ya. Muga-muga bakul kabeh somberkahi. tak dongakne bengi iki akeh bati. Tol jahe nak jahe catur jahe ci wonten bane bane oke baca dari siji. Tol jahe nak jahe catur jahe ci wonten bane oke baca dari siji. Gede cilik enom tuwa do mirsani. Tak dongakne Gusti Allah ya berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh ya nekani. Tak dongakne kabeh bisa munggah haji. Amin amin. Mergane apa kok kabeh do mirsani? Merga sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Tapi dene omongmu dene. aja mbok pateni, aja klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi gendakanku ya sing gedhi. Kowe iki nyapa dadak nduting kuwi lho. Kok iso. Najan gedhi disawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Iya. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak nemoni mergo iki kaya buta ki. Tol jahe nak jahe catur jahe ci wonten jane yo tidak catur Mas Tol.
Kiki ngadeg coba. Ha. Mbak Pipit karo Mbak Kiki. Ha, coba. Tukejo kluthuk rene yo nyedhak iki. Aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki. Aku mbok gandeng nek karo sinden kuwi. Iya ngono. Tak sawang kok iringan gedine kaya sapi. Pit. Lek aku digarap koyo mesti marah. Alah mboten, Pak. Wong marah karo wong gendeng. Berarti yo gendeng kowe. Wong aku gendeng. Aku gendeng. Lho, lah aku gendeng kowe gelem kok. Ya ora sapa sing muni gelem. Lha iki mau. Ya ora iki. Kan sapa kowe? Dewe. Kan mbah wae kowe. Heeh. Najan sapi dijual mahal sekali. Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. Kalau dilihat dari belakang besar sekali. Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Serasi lo Mbak Pit kayak angka 10. Enggak apa-apa, Dik. Kamu sama itu. Masa aku karo iki? Iyalah, Mas Minto itu yang sudah Pak Minto menjadikan penentune iki aku. Nah itu. Ngeling ngono ning kene awakmu ki kemladian dadi karo sutradara kudu manut. Awakmu penak oleh koperasi merah putih. Lah ngopo? Aku oleh MBG kowe. Loh, MBG bermanfaat loh Mas, sampean nambani wong. Lho, cah cilik-cilik lho ndak sangu luwe padha wareg nyawang aku. Awak cilik. Yang digandeng kok enak tenan. Kangen aku. Yen laku bareng disawang iso sarimbitan. Aku kangen Pipit, aku kangen kowe. Pit anu bojoku Najan sarimbit. Ijol aku ijol. Nyapa? Tibake bojoku iki manol gurang gareng lho. Gurang gareng. Nyapa wong aku ki kangen ngono lho. Uti kangen iki kok. Aku jaya. Paru jaya kok gurang gareng contohmu. Paru jaya iki kene lho. Gurang gareng. Paru jaya. Aku malah kelingan Dek iki main Ponorogo. Dek, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dek? Bisa. Pak iki tembang mengko diaturke iki Mas Lidik tak wacane. Assalamualaikum Bu Cange, kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudipo anggota dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados tembangan wonten sasana suka. Mengke saderenge brionya munggah panggung tembangan kagem panjenengan riyin. Siap, kula tak gandrung kalian untuk Kiki. Mas, dalem. aku kok milik pisang toh, mbok jenengan pendetne. Memang gizi. Muni pisang yo dhuwur tok, muni pisang kok bokonge mak kelibrut. Untuk lagi le, sunggal le. Nggih bokonge iki empane kering ngoten lho Pak. Yo, aku karo sampean ki kurang apa to, Nduk? Aduh, lek gemati to, Mas. Gedange gedang ijo. Ya ampun. Gedang kuwi gegayane Padang, ijo kuwi iki wis jodoh. Jodoh, aduh so sweet banget. Cokoten, Dik. Alah ya ampun. Jangan kayak anak ketek. Ya ampun. Padakne ketek Mas bojo. Oh, gitu ya. Ngono iki aku ya. Kowe muni ngono ki aku yo tersinggung lho. Lah lek sing cilik ketek gedhe mrene beruk. Urusana. Lagi-lagi dong, Mas. Aku ki Manis banget. Kamu iya toh, Mas? Ngikut njaluk gedang Pit. Mas gedang. anu menek dhewe lho ya. Ngapa menek dhewe cupokno lho. Oh alah, ya kowe iki ya mesti anu iki dadi kamu kok pengertian. Saya gede ya Mas, saya gede ya. Iya, sayang, aku kan peka sama kamu. Sayang istri makan pisang. Oh, sayang istri lho. Malah kulite. Isine ndi kuwi? Lah mbok gua ning kene iki lho. Ya Pak. Tak gendeng. Kon mundur neh, Pit, kon mundur neh. Wah, gua mbok pangan iki lho. Bocah iki mamane dik emoh. Ye. Mbok mamane. Kaya bayi ya kok iso. Legi lho gedang. Legi lho. Nggonku rada sepet kok. Ya ngesake bojone, dipundhut neh gedang, coba. Heeh. Dik, tak suapin lagi ya, Dik. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisang. Apa ki bosok sembelit ki apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen niku ya.
Kamu ki mbok enggak jorok-jorok ngapain toh? Saya tuh susah be. Lah tadi aku kan bilang sembelit enggak tahu Iya, gimana. tapi kan ada bahasa yang lebih sopan. Gini nih kalau pacaran sama Pak De gitu aja nggak ngerti. Kurang ngerti piye lho kok sablet ngising iki. Bahasane ora iso halus e. Kemelo kabule. Kuwi apa? Gedang rupane ireng. Cilik pisan. Gedange iki ijo, gedangku ireng ngene iki. Masa ya sakmono mek cilik ngono kuwi? Gedang ngepok ngene iki. Malah mek cilik gak aku. Cilik tapi bergizi. Mas ora giyuk. Maksudnya tenggorokanku ki lho. Lah iki mek samene wetengku apa wareg? Engko lek tak wae gedhi, awakmu nanti sembelit. Lah kok sembelit. Mangap. Mangap apa? Kurang gede. Mangap. Lama telapuy. Wah. Kaya arepe nguntal pil ngono. Pancen bojoku iki biyen penari sirkus. Kene nduk. Iya. Kaya ngombe kapsul. Duh wong ayu. Dalam Kang Mas. Wong mek bendina dilogoki gedang. Pepujaning ati. Aduh. Sayang karo kamu. Ya. Kaya Piye? Oh gini. ngene wong nandang asmara. Ya ampun cintaku romantis banget. Lah kok ndas ditarik kaya kompo. Lara iku mbok apa Lara? Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu. Iya. Sayang kok diowok-owok raine. Sudah aku sayang banget sama kamu. Apa to awakku Aku kok wedi dhewe. Aja mbok ngene, aku goro-goro nakal yo ngono kuwi lho. Ayo. Aku Iki rusak. Winak sing halus sing kakung halus. Oh iya sayang. Kok aja kaya kuwi lho. Nyapa? Aja ngene. Ora iso. Kok ndengi ngene lho kok nelek. Isane. Ayo uteke wong telek. Ayo terus kayak kono. Duh dewa Jawata. Aja Jawata lek kuwi. Duh dewa tawon gung. Wah, kowe ro tawon. Tawon iki nek ngentuk-entupe keri. Lah yang kolek tuku keri aku nyilih tupe Pak Minto. Sapa sing ngomong ngentupe keri? Lah nggih. Wong arep ngentup klitik. Arep ngentup kluthuk. Anak tawon arep ngentup kluthuk ning pupu. Ora sida ngentup. Sebabe, Mas. Anak sing luwih gedhi ndak wani ngentup. Tawone ta. Mas saniki pun kempes kok. Ayo. Ya Pit, sing mesra Pit. Lembrek. Pipit. Inggih, Mas. Kene nduk. Senajan to gedhi awakmu. Inggih. Kuwi padha karo gedine rasa tresnaku marang sliramu, Cak. Ngono ya, Mas. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki. Mung kejaba kowe Cahayu. Ora ngapusi ya, Mas ya. Paribasane maja kendhil iki dadi Pepeten seksi. pepeten. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe Cahayu. Pipit. Inggih. Enek wong ayu-ayu kaya ngene iki. Sakwise aku ning ngarepmu, mbok kira aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu ki paribasane wong kuwi mung sawetara, wong sak menembane ora ana sing ayu kejaba mung kowe Cahayu. Ngono ya, Kang. Aku tresna banget karo kowe. Aku ya tresna karo Aku sayang banget karo kowe. ya sayang. Tenan ya Pit ya. Aja mbok tinggalne ya Pit. Iki lakon apa? Leh mung rayu ki kedawan ndang gandrungen sik ngono lho. Kok ngene ora sasek-sasek ngono lho. Tas-tas ngono lho. Tinggo kene Pit. Alah kok dadak ngomong linggo.
Ngadeg kae nyapa to kok iso. Lara lho. Wandel nang sare kowe. Wong iki kaya aku diaju. Nah, iki lho. Nggih Kang Mas. Ora ono papan. Anjing. Ben wis. Segala. Kami tua. Pa. Kene anggaran jasa harja. Oh iya. Jangan malah kayak patung reca pentung lho. Mepet. Niku. Dipepetke pin. Aku lek ngene sawang ning TV to. Napa? Kayak Celestri Mos. Ben dintake ya, Nduk. Nggih. Sing apik ngono lho, Mas. Iya. Duh, sik kata dulu ya. Kata dulu. Napa? Bokongmu kok anget bar ngendok ya kowe? Kuwi ora ngendok mbiyene pas metu. Amit-amit aja to, Mas. Duh dewa Jawata Agung welas somring wawa nami. Tukang gendera nyarani ya sira ya. Aja nyeneni tukang genter iki wis ndek tanggungan dhewe-dhewe kok. Sapa ora? Aja mbok sengeni ngopo to mbok sengeni iki lho. Wong kuwi masih bumu dhewe lho kok iso. Masa Pak De kuwi? Kuwi pakdemu dhewe kok iso. Sebelah Pak De ya. Wah. Pak De kuwi. Ngomong pakde ning panggung ning omah ya mbok rasa. Kene. Ya, terus Kene Nduk gentiyo sampean ya, Nduk. Oh nggih. Tapi saurunge nembang aku kok haus to, Mas. Wah, jan kok. Ngene lho Pak Minto. Lah ya wong tresno iki kaya ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Pak. Mula ngene iki lho, jan dulu-dulu meng jalan. Minumnya mana? Oh, ini. Wah, ini. Apa ini? Ah. Tak suwunke susu mili. Waduh. Milo. Milo. Teng. Oh, milih sing dodol Pak Minti. Teng. Ya. Pinter ndak? Mili sing dadal Pak Minti. Ya. Teng. Ah, seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Minti. Dek ngombe mili, Milo ki mili. Heeh. Pak Minto Minti dadi ngombe mili sing numbani Pak Pak Minti. Minti. Mas. Ya. Apa? Ngelak. Mau biasanya dicombor itu, Nak. Yo nek ning kene gayane ya jupono lho, Mas. Aku haus lho. Anu ki. Aku amung ki. Aku amung kabeh. Kul. Kabeh. Oh, sak lo angkat sak anu. Nah, Lah mosok arep iki. dengan kene. Wah, Nggih atus apa nggih? Nah, aku lek ngelak lek trimo kowe jagane panitia nggo apa ki nyah kabeh. Ya Allah. Beke bakul diborong, Pak. Sampun arep digelonggong Mbak Pipit. Nah, Mosok kon ngentekne kabeh, Mas. Lah kowe mbok kon ngombe sak menumbane lak sewengi ra Iki lho, nyicen. jelas iki lek dagelan sosiale tinggi kaya ngene iki, berbagi Sing rezeki. lanang sosiane ra ndelok kadane sing wedok. eh. Lah sewengi kon ngombe sak menub lak ra sida nyinden nguyuh tok to kuwi kok. Teng. Heh. Wah, Ambil kabeh. Ngantek rambut entekne tak coblos kuru kowe. Aku pilih coblosen lah. Be. Lah mung samene bane lho. Mbok ora? Didomne ya. Piye? Didomne. Eh? Ya to no. Ya, nyade. Yang iki. De. Wong ki lek ngene iki. De. Ya, amit. Ya, de wis. Ih, ya ampun Mas, kamu jangan kalah sama Mas Kluduk dong. wis tenang tak Jagane urusane. panitia. Tak urusane. Leh, Leh. Kita itu juga harus validasi tahu. Iki mbok hitung berapa? Hitungan sik. Aku dewe arep. Kalah, Mas. Tanganan. Ya ampun. Aku kok mbok nyek karo klutuk ya apa? Aku bangga sekali Mas sama kamu. Kalah, Mas. Cah cilik-cilik kene. Oh iya. Yo, sik didum. Mas, kalau ini sinden-sindennya juga mau loh Mas. Rasa ngono ditanggap kok njaluk. Gimana toh? Sing cilik-cilik awas, sing cilik-cilik sik. Cepat. Ayo didum. Cepat. Sing cilik-cilik, kena cah cilik-cilik kae. Nah, aku nek wong tuwek-tuwek nggo
Cah hati-hati kok tiblong kon bayar 5.000 sanu. Waduh. Ya le sing cilik-cilik le. Nah, cah cilik-cilik seneng. Malah ku sok sapa ngerti sunat kelingan diwehi Mas Litik sok nanggap Mas Percil poro dhek. Masa ben nanggape komet tok kok ben. Kene cah cilik-cilik, kene cah cilik-cilik. Mas, kene cah cilik-cilik, Mas. Kula njupuk. Ini, Cek. Uang ki sing penting ini iki lho. Aku juga gak mau kalah ini, Bu. Oh. Aku ora iso. Bakul kacang ning ndi bakul kacang? Aku kalah karo dagelan moh aku. Sing cilik-cilik dikasih. Enggak bakal kacang. Kene cah cilik-cilik wis. Dipun timbali Pak Dalang. Heeh. Wis, aku kok. Oh, balik nek. Terimosi tak tuku pisan. Mangsamu kena cah cilik-cilik kuwi hitungan kuwi hitungan pira kuwi ya Jal kuwi hitungan iki bakul kuwi ya Jal ditung Pak ditung sosis tok ae sosis Pak wah pinten Pak pinten duwite 5 pira sosis 5 pira bedhe sosisnya pinten Pak ben ditung pisan ngono 5 pira Mas aku papat Mas 5 menika 350 Pak Minto Bon, wis ya sah ya. Wis. Pira? 300, sosis 5 300. Larang men ngono wis mblantek lho iki. Tunggu nambel ini karo aku. Kok gawe tambel barang ki ngopo kok iso mangsamu. Lis, hitungan kuwi pira kuwi? 5 demong sosis 5. 5 juta pira? Tekono pisan. Sudah 5. Hah? Aku ndudik 50 iki. Oh alah. Jualan kok sik nggawa dhuwit eketan opo? Dhuwit entek dienggo ndandakne montore anake. 100 kewehno kae bakule kae. Wis barokah. Kuwi dhuwite Kyai. Amin. Kene didum-dumne karo bakul. Wis, miku keri ae, Tuk, berono miku. Wis, ben dibayari kluthuk. Pahala titip. Titip sampeanku pahalaku PN ngono lho. Ngono ya. Wis nembang. Bang ya. Nduk, terus nduk. Besok kapankah tekan Jan suaramu apik. Jejer lan wong lebur. Wong lebus. Wong lebus. Digandrung malah rono. Ayu kae. Ya wis, lemah ya wis, satang mulih. Kok lemu. Gak. Bojomu ben ayu ngene lho. Janggute disuntik ben nyati. Nah, disuntik. Irungnya disuntik. Nah, di filler. Filler. Ndek iki tak tarik benang. Heeh. Karo kuki kulite ben siset to. Kene seminggu pisan tak tarik benang sret. Siset. 2 wulan mengkeret neh, kene silet neh, tarik benang neh sret. Ono benang bendrat sing mbok gawe Mas. Kulit ditarik neh sret, siset neh. Kis neh tarik neh sret. Lah kok sesi ditarik udele pindane bathuk ya. Yo beda iso. Ya. Untuk kawat 16. Terus ya, Dik. Besok kapan? Besok kapankah tekan jejer lan wong bagus lagi bagus tenan iki Yen sliramu nyuwun apa wae bakal tak udaneni, Nduk. aduh Sing beneran bak ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya Cah. iya aku simpel kok minta liburan aja ya Mas Iya. Pindo mimi lan mintuno. Setya tuku Mas. Lha kok ndi Mas? Terus. Umpamakno nahkoda. Ini ki efek kena tau belajar ngene iki ndut iki. Ala ketok. Bojomu basa bawa iki ambune wong goreng ndok. Sliwah. Ya terus. Tanpa prau sat sara ing jalatri Kari nggon bake terakhir, Nduk.
Nyidam syariat Mbak Pipit, iki digarap cara keroncong. Njur pupuh kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus kecekel. Gedhe napa niki? Nggih. Nyidam sari. Nyidam sari ini gitar kowe. Keroncong. Iki gitar keroncong. Oh iya iya. Iki khusus spesial nggo awakmu ning gone desaku dhewe. Iki awakmu gitar aku tak ngebas. Oh iya wes. Iya. Spesial iki. Mengko lek dirokke mike diadepke ning ngisor ya. Ya jal piye lek. Nah. Kayak bocah-bocah nganggo kabel. Kasih dolan no. Nganggo kabel kowe. Yo. Kayak sik keroncong sik, Pak. Irama keroncong. Pak pengendang. Damel silo, Pak. Umpama dut iki lho. Tak demo lho, Pak. Tak dut. Ya. Yuk diangkat. Dados. Gila. Rock kok Mas. Harusnya gimana? Oh, pamong ngono lho, Nduk. Oh gitu. Iya, kok berarti kudu jerum ngene Mas. Aja lah mojo aku ndek ngene. Glundung kok Mas aku nek jerum. Ngene lho kok ngadeke kuwangelan iki. Lho, bablas glundung aku lek ngono. Berarti ada gaya atlet ya Mbak Pipit. Ngene. Ya padha-padha kudu ngene no. Oh ngene. Nah, ini. Jajal sik iki. Madhemmu rono, mojok. Kene. Oh mriki. Madhep rono, jajal. Kuwi ge. Ah, gaya atlet. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleki bahan nggo bengi arep. Astagfirullahaladzim, Pak. Ngono. Ya. Itu ngene. Rasa. Mbok yo ben Yo. Ah, gerakane sing rampak. Nah. Nalika aja kalah karo iki. Mitero sak jagat raya. Ngono lho, Nduk. Ngerok ngono lho. Oke. Mitero sak jagat raya. Bali ngono. Ojo kalah, Pit. Ayo, Pit. Mitro ini langsung karo menek terop cas. Rumasane Spiderman apa iki? Rumah saku wae. Lho karo mubuk gandul ning rijing. Ambruk terope. Sing menek terop nek dhewe penyanyi Mayangkara kuwi. Ngono. Ya coba Pipit, ojo kalah. Dudune. Ya. Ulama. Piye? Penyanyi rock identik karo mikir dulu. Lah yo ngene. Ngene. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Rambut ora iso ngadeg blat. Kita kurang jos. Nah, ngono jono. Ayo. Yo, iringane. Mas. Mitero sajaga. Kali kono. Bukir lan samudra. Ati sawawase. Bareng roh polahe bojoku gedhi mubeng kaya banji.
Aku iso was-was panggung iso horek tenan iki. Iki son horek kalah horeke karo bojomu lho. Ayo. Stres kowe. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok untuk bengi. Makasih ya. Sip, Bro. Jos. Ya. Entek to iki. Wes aku mulai ya. Enggak tahu. Sampun. Ah. Niki sampun nggih. Duk. Lenggah kono dulu, Duk. Nggih, monggo. Kok tak gandengne ya, Duk. Jos. Oke, Mas Didik. Kamu, Iki sing ngersake munggah panggung diaturi nggih, Pak. dateng Nggih, sasono. nggih. Kleresan. Menika benaripun Bapak Sudipo, Siap. anggota Dewan kalian Bapak Joko Alhamdulillah, Kades Kalianyar. Monggo. Badhe pisumbang tembang menika Nggih, dipun monggo. aturaken berkahipun kagem Monggo, Pak, Pak monggo, Pak. Pardi. Nah, Monggo, Pak. Monggo kasuwun jika saking sasana Palenggan. Para pejabat ngidil ing samangke tindak wonten ing Pawiwan Agung. Sampun kawista tindakipun ing samangke ingkang badhe kasumbang lagu. Kadherekaken wongenipun Slempek Petaraman. Tindak lon-lonan kagandhing karo sampun kawis tindak ing samangke kasiget wongenipun Slempek Petaraman. nggih wilujeng dalu Bapak nggih. Alhamdulillah, terima kasih masyarakat kami yang ada di Sumbersari. Saya hanya bisa mendoakan dengan nyadran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih deras. Amin. Lebih waras, sugih beras. Amin. Barakallah. Kula badhe kepengin duet kalih sinden panjenengan. Monggo, derek nyemanggaken. Jangan pilih, ingkang pinti monggo jangan pilih menika 450 menika 500 650 menika 750 lah. Menika 150 nggawa kloso dhewe menika bonus anduk, Mas. menika seneng camping. Niki meremawon penayu kabeh. Nggih. Salah setunggal. Monggo. Nggih, pun derek Panjenengan dumuk Bapak monggo ingkang pundi? Monggo, Pak. Tembangipun menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika ngasaken menika Mbak Widya, jonggrang Mbak Widya, monggo. Kene nduk jonggrang. Mantan anyar menika. Jonggrang ngadeka jonggrang menika Bandung Bondo. Bondo Sawo. Bondo donya. Nah, yo, kaya ngapa? Siap. Jonggrang dados ya. Nggih. Jonggrang manuta sampun Jawa. Joko Gandung aku terpikir Jalo apa ayu Candi sewu bayi sewu Suwangi kudu terpikir iya jonggrang panuwunmu tak uruti Gadang Malaysia
tak turut. Pun repot-repot lho Bapak. Sing kathah mawon. Oh, nggih, terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Matur nuwun Panjenengan sampun katur. Mas Lidik, dawuh keteteran. Iki nek pundutan gending podang kuning, iki sing nyarirani anak wedok Mita, Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Kaya ngapa? Kene iki gayenge ngeten iki Mas Mita. Dados wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Nggih. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Tetembangan gonipun wonten kanca-kanca paranggen. Nggih. Yo, kaya ngapa? Podang kuning digarap akustikan, bablas dindang ndutke. Kaya ngapa? Yuk, langsung Mas.
matur sembah nuwun. Mas Didik lonjur gungan panjenengan kepareng nembang kalian Mas Jog Duduk diaturake kagem warga masyarakat Sumber Sari Mojo Gendil. Kareben kalih anak lanang sing ganteni pake. Nderek. Tetep karya kula nggih Mas. Nggih. Kalau wau ngajeng nggih karya kula, ini juga karya saya. Siap. Ngoten. Kanggo kowe mawon. Ya. Ya, siap. Ya Le, Tatit, gantene pake sawetara kepruke garapen. Ini Pak, iki jan nenek regenerasi hebat iki. Jan. Sikat. Garuda seberapa? Kowe lan aku kowe sumpah. Spesial lagu untuk kanca-kanca pemuda dan juga sedulur kula saking Koko Channel, terima kasih. Ya, Pak Pri, Sedulur pojok, terima kasih. Norwegia.